dasar gagah tur pideksa ana reyok Ponorogo abang putih penganggone ora keri atragine nyoto sekti mandra guna wata edi lan utama iku dadi wata satriya Ponorogo. Yo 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 yo
solo le. Ayo yo yo. Yo. Ya. Ayo. Yo. Iya. Ya, ini kok bobote 60 kilo. Ya. Yuk. Ya. Ayo. Iya. Yuk. Ya. Yuk. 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 Ya. Ayo tarik. Iya. Nah. Iya. Awas. Adik-adik rada mundur. Ya. Nyuwun kembang diparingi sik ya. Nyuwun apa ku Mas? Heeh Mas, nyuwun kembang nih Mas. Paringono Mas. Heeh DKI sik. Ya. Dikeramasi nganggo banyune Mas. Ya. Oh numpang. Sing numpang sapa? Sindene wani apa ora? Ayo. Ya, ditumpaki. Iya. Nah. Awas alon-alon, tangane ndepaplang. Ayo karo joget le. Mundur bokonge mundur. Alon-alon, aja ditibakne anake wong kowe ya. Nggih menika atraksinipun saking Kuda Lumping Dusun Punden. Ayo sapa sing arep numpak dadak merak entuk? Kecuali sindene sing gedhi ora kuat. Iya, sindene numpak aku. Ditampani Mas. Ayo. Yuk. Ya, ya, neh wis. Iki sindene sing langsing arep menek iki. Yuk. La. Yuk. Bata rupa budaling wadya kumuro tumandang kirang-kirang salat tandang-tandang sumangka gagaku mereka liro pernah kusumekta siyaga makarya angangkat karyaning praja Megarta Raharja. Ayo yo adik-adik rada mundur. Iya, yo.